kasugengan karaharjan tuwin karahayon awit saking sih wilasaning pangeran inggih Gusti ingkang Maha Kawasa mugi tansah amberkahi lan ngayomi dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Kula nuwun dumateng Bapak Kepala Sekolah ingkang winengkuing pakurmatan Bapak Forkom Pincam Kecamatan Tirtomoyo, Bapak Komite Sekolah, Bapak Ibu Dwijo SMP Negeri Setunggal Tirtomoyo, Bapak Ibu Wali Murid kelas 9 ingkang satuhu kinabekten, mboten kesupen para kanca kelas 9 ingkang bagya mulya. Amurwani atur pambuka sesorah kula ing kalenggahan punika